jangkepi Mas Jarwo. Yen arep cerita karo sapa dhewe Kalih kula nggih monggo. ora cerita kok tambah nelongso Trios kersane lega. saya suwe kok ngene rasane setino tino kok ngatoni wae Yen ora sempat wis ra kuat arep njaluk tulung bingung meh kumpul tekan sok kapan iso mendam iki kasmaran trio kang kepati pati tindak tanduke kalam rati kape larang SMS gregetake ya ben mung mimpi ora apa-apa nyatake wae to Mas terus mangimpi yen mati iki iso dadi lega dheweke teko lan kondo yen tresno